Aku Drupadi. Wis 3 taun aku urip bebarengan karo para satriya Pandhawa. Negari amerta, ayem, tentrem, kebak katresnan. Adem ayam jare. Pandhawa ki senengane ya mung ngono kuwi. Tapi tenangan, ketentramanmu bakal tak obrak-abrik. Dadu kala Tirta iki wis ngelih njaluk korban. Hei Puntadewa. Ngapunten nih kula ganggu ayemmu. Aku iki kangen dolanan dadu. Masa lali karo Pak Likmu le? Duh, Paman Sengkuni, dawuh, kula kaget, Paman rawuh piyambekan. Wonten sesarengan kenapa Paman Sengkuni tebih saking Astina ngriki? Loh, aku iki kangen kowe le. Ing Astina aku dhewean kanok kancane. Ning kene aku mung arep silaturahmi. Gawe dolanan titik ben ora bosen. Oleh ta? Kanjeng Prabu Puntadewa, kula nyuwun pangampunten. Penggalih kula boten sekeca Paman Sengkuni kok dadak mbok bilih wonten kersa ingkang diupetaken. Ya Jeng Drupadi, ampun khawatir. Paman Sengkuni sederekipun Rama. Satriya ampun pareng nolak tamu diajeng. Paman, kula nderek nyuwun pirsa, kenging punika paman boten ngirit prajurit babar pisan. Kok pilih wonten bebayan ing margi. Jenaka kowe iki suuzonan. Lah nek aku arep perang, gara aku gak nggak wadyah. Lah, aku mek nggak dadu. Arep perang karo dadu tapi Nah, ngene iki lah adem sih. Sepi, ora ana sing ganggu. Ayo Puntadewa longgo. Kan kate taruhan opo? Nggih Paman, kula taruhaken gelang Ritna kula rumiyin. Kados pundinipun Paman? Gelang. Wis, apik kowe. Ya wis, aku tak melu taruhan. Kalung Astina iki imbang. Paman, kula nyuwun pangapunten. Kenging punika paman sajanipun sampun mirantos sanget. Papan dadu sedaya sampun cumawis. Jenaka kowe iki kakean curigaan. Iki jenenge dolinan le. Menang kalah wis biasa. Aku ora butuh liyane. Aku pengen kumpul-kumpul bareng ponakanku. Kula nyuwun ngapunten Paman. Kula manut dawuhipun Kakang Krisna menawi Paman Sengkuni sampun nyekel dadu kedah ngatos atos. Darah, kowe iki kok galak tenan. Masa wedi karo kayu sak kepal? Satriya kok rak wani. Nek ra wani, ya wis aku tak balik ae. Sampun, Dek Jenaka, Dek Werkudara. Ampun pisan-pisan ngino tamu kita. Ben paman kita sing wiwiti. Aku menang maneh.
to le. Piye Puntadewa? Pintaruan neh ta boten? Paman, kula nyuwun ngapunten. Kadosipun dadu panjenengan punika kenging punapa tansah menang terus. Aja nyalake dadu le. Jenenge ae dolanan. Nek kowe wedi kalah, ya wis leren ae. Aku gak maksa kok. Kakang Prabu, sampun. Paman Sengkuni mboten jujur. Dadunipun sampun dijogo. Werkudara, jaga lambemu iku. Nek gak percaya, cekelen daduku iku. Wani apa ora? Wonten saged kula punika Prabu, kula taruhaken Werkudara. Wah, taruhane gede. Ya wis, tak kocoke maneh dadu iki. Kalah ya. Loh, entek kabeh to le. Bondo entek, sedulur ya entek. Kari kowe dhewean. Piye? Pengen nambah maneh apa ora? Kula sampun boten gadah napa-napa malih. Sampun cekap semanten. Piye to? Dolanan kok mandek tengah dalan. Ora seru. Nek ngono, piye nek garwamu Drupadi? Wani apa ora? Paman, sampun keterlaluan panjenengan. Kula mboten trima. Nggih Paman, kula taruhaken garwa kula Drupadi. Drupadi. Aku menang. Drupadi saiki dadi nggonku. Hei Drupadi, ayo melo aku. Kowe wis tak menang ning meja dadu. Paman Sengkuni, dawuh punapa panjenengan? Aku ora ngerti maksud panjenengan. Kanjeng Prabu Puntadewa wonten pundi? Lho kok takok Puntadewa? Lananganmu iku wis kalah. Dhek wis masakno kowe kanggo aku. Saiki kowe dadi budakku. Ayo. Ora mungkin. Kanjeng Prabu Puntadewa boten nindakake kaya ngono. Kanjeng Prabu Puntadewa, apa bener sing didhawuhake Paman Sengkuni niku? Wonten pundi janji panjenengan? Panjenengan teko. Wis salah Drupadi. Wong lananganmu ae menang tok. Ayo, saiki takok bali ning Astina. Paman, langkauna batang kula rumiyin. Walah, Werkudara. Kowe iki wani karo Pak Lekmu. Wis kalah dadu kok isih ngamuk. Paman Sengkuni, tak sumpahi dina iki panjenengan bakal menang dadu. Nanging sesuk bakal tak untal panjenengan. Gete panjenengan bakal dadi sejarane Baratayuda. Dadu iblis kuwi bakal tak acur. Tak pales nganggo getihmu, Sengkuni. Kanjeng Drupadi, kula nyuwun ngapunten, kula kilaf. Jumeneng Kanjeng Prabu. Sampun, nyawa panjenengan wis duduk keagungan panjenengan dhewe. Tetapi keagunganku
keagungan para rai lan dharma. Simpen nyawa panjenengan kanggo perang. जो है समा कल हो न हो हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो चाहे जो तुम्हें पूरे दिल से मिलता है वो मुश्किल से ऐसा जो कोई कहीं है बस वही सब से हंसी है उस हाथ को तुम थाम लो वो मेहरबान कल हो न हो हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो न हो Julia. Dinner ready? Nah, not tonight, darling. Michael? Don't. We're married. It's okay, I don't mind.